paket komplit iki ya. Wis njaluk apa di sepuro, njaluk dirahmati, njaluk ditutup aib, njaluk ditambali, artine hajat-hajate terpenuhi, njaluk diapii, bagusi semuane, njaluk diselametno, njaluk disehatno, ya, njaluk dijogo kalih Gusti Allah. Wis luar biasa iki diwaca tenan iki. Ya benjing ditulis saiki. Ditulis, ditemplekno. Nek ra di minimal duwe cekelan tulisan donga ngoten lho nggih. Mbok sing dadi imam-imam ya iso diamalno. Makanya kula suwun nggih sedaya kemawon nek nok lingkungane sampean membutuhkan sampean kudu tandang. Ya, trio ya tandang ya. Mun enek wong liya sing nelponi wis bahaya. Ya. Karena napa? Karena ketoke disone awake dhewe kan ya berbagai macam kalangan, nggih. Artine ngoten, sampean kudu tandang. Nek dikongkon ndonga ya ndonga sak isone. Sing penting donga nganten aja didongakno wong mati. Allahumma fir lahu maca mbok ngono no. Ya, utawa donga akekoan mbok dongakno wong mati, kuwi kleru. Wong nek wong njaluk nandukno apa jenenge wiwit mbok dongakno dongane wong mati ya kleru aja. Ya dungane njaluk rezeki sing akeh ngono to nek wiwit ya. Pokoknya ditandangi nggih, tak suwun sapa wae semua nek lingkungane sampean kabeh nek dijaluki tolong kongkon ndongakno, artine dikongkon bacaan tahlil dan lain sebagainya kudu ditandangi. Ya, mbah raketan maca buku luwih apik. Sampean buka buku niku lebih baik. Ya. Nyontoh ngoten niku lho luwih apik tinimbangane apal tapi blundet iki enek sing ketinggalan kabeh. Ya. Luwih apik ngoten. Nek kok dindho wong lha kok ora apal lha timbangane kowe ra gelem tandang. Ngono wae saiki nggih, ora apa-apa. Mboten napa-napa, awake dhewe lebih baik ngoten. Wis karuan jelas. Ngono lho nggih. Wis iki cah nom-nom tak jaluk kudu teng lingkungane kudu harus ambil andil ya, ngambil andil, ikut serta dalam niku mang kegiatan-kegiatan masyarakat sing teng lingkungannya sampeyan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin maghfiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma farid mugi napa niku bingahaken tuan an ummati sayyidina Muhammad saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad farojan kelawan bunga ajilan kang gage-gage lho. Sampeyan lho didongakno wong sakmene kae ya Allah muga-muga ummate Muhammad muga bungae ora kok sesuk ndang-ndang gage yang cepet-cepetan muga-muga ndang bungah. Ya Rabbal Alamin, hei pengerani alam kabeh. Wa minalan iku setengah saking asbab mulazamati hadi doa utawi nglanggengake iki doa. Wa utawi hadi doa ya Rabbi kullu syai, ya Rabbi hei pangeran kula syai saben-saben suci bi kudratika kelawan kuwas panjenengan. Ala kulli syai'in ing atase sedaya perkawis. Lho iki lho nggih. Niki diterangno ya Rabbi kulli syai. Artine pangeran semuanya ya. Makanya ngeten nggih, dosa sing paling gede niku adalah syirik. Syirik niku mensekutukan Gusti Allah. Artinya ngene. Bumi sing digelar niki fasilitas sing enek no bumi gimana sing duwe kan Gusti Allah. Niki diciptakan niki untuk awake dhewe kabeh. Nek awake dhewe gak gelem ngakoni pangeran niku gak yo repot. Contohnya ngene. Sampeyan duwe omah. Misale kula duwe omah, ya toh. Tak kongkon nggoni trio, yo iki omahku nggoni. Delalah trio ditakoki wong. Yo iki omahe sapa? Mbah, omahe sapa? Padahal wis tak siapi mangan turu nggon apa-apa wis mie yo cemepak, mangan yo wis cemepak, nggon turu wis penak kabeh. Tuh. Cara awake dhewe sebagai pemilik omah kuwi kan yo gregetan. Ya toh? Lah, ibaratnya Gusti Allah yang ngono. Dosa yang paling gede yaitu syirik mensekutukan Gusti Allah, orang ngakoni enake Gusti Allah. Bumi sing digelar, wit-witan sing enek kabeh iki
gunakno kanggo sapa? Nyepaki menungso-menungso sampean-sampean kabeh iki. Ngene kok ora gelem ngakoni Gusti Allah iki lho piye? Ya, ngene kok gak gelem nyembah nang Gusti Allah iki piye? Makanya ini pun diterangno Gusti Allah iki ora kok butuh sembahane sampean, ora kok butuh ibadah sampean, sing butuh niki awake dhewe. Ighfir bismillahirrahmanirrahim. Ighfir li mugi ngapunten tuan kula syai'in dateng ighfir mugi ngapunten tuan li dateng ingsun kula syai'in ing sedaya perkawis. Wala tas'alni lan ampun takon tuane ing ingsun an kula syai'in saking sedaya perkawis. Iki donga ngakali tok iki ya. Donga ngakali tok. Artinya ya Allah jenengan sepura dosa kula, jenengan aja takok apa-apa nek kula sampeyan wayah yaumul hisab iki awake dhewe aja moh ditakoki. Wala tu hasibni lan ampun ngantos ngitung tuani ing kula. Ya Allah aja mbok hisab. Iki wis iki donga wis kon antok iki ngakali tok iki artine. Artine ngakali iki njaluk teng Gusti Allah muga bebas kabeh. Ha. Fi kulli syai'in ing dalam sedaya perkawis wa adini lan mugi paring tuan ni ing kula syai'in ing sedaya perkawis. Lho penake ngene kok donga. Ya Allah jenengan sepura dosa kula ora usah mbok takoki rena-rena, aja mbok hisab. Sing tak jaluk kayak ana kabeh. Wa atini kula syai. Iki kaya menangan dhewe to nggih awake dhewe iki. Jalukane paket komplit ngono kuwi wis disepuro, ora usah ditakoki, ora usah dihisab. Jaluk apa wae kudu dindang dituruti. Niki lho nggih. Pun nggih, niki adalah doa ben awake dhewe termasuk sebab-sebabe husnul khotimah. Iki kudu ditulis ya. Ditulis latihan mbek diamalno. Allahumma astur ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma afin ummata Sayyidina Muhammad. Kan ya kita gaya tau nek ndonga rontok-rontok ngono kuwi lho. Ngono lho nggih. Nek takoki wong kok kita lho kok iso ndonga ngene kok ndi lah? Ngaji ya. Jawabane nek ngaji kan ya cocok. Nggih Selasa ngaji ya oleh donga iki. Wis sesuk tak insyaallah tak tulise nggih. Rontok gede ben iso diwaca difotokopi bareng-bareng. Pun nggih bismillahirrahmanirrahim. Pun lanjutaken bab sunaiyu utawi iku bab nerangake kang bangsa loro. Wa fihi lan iku ing dalem sunai salah sunah utawi 30 mau idotan apane pitutur. Niki masuk bab yang bangsa loro-loro. Ya, artinya dua-dua. Jumlahnya ada 30 mau itu, ada 30 tutur. Arbaatun utawi kang papat, akhbarun iku dawe Rasulullah. Wal baqi utawi kang keri asarun iku asar. Jadi 30 sing dawe Kanjeng Nabi niku enek papat, sing asar niku napa to? Qaulus sahabat dawe sahabat dawe tabiin niku jenenge asar. Berarti 30 dikurangi papat berarti 6 likur. Berarti sing 6 likur dawuh mau idoh, engko sing 6 likur mau idoh niku adalah dawuh-dawuh para sahabat. Wa na'ani lan ngarepake ingsun bil akhbari kelawan akhbar. Sing dimaksud akhbar iku apa? Aqwalun Nabi sallallahu alaihi wasallam iku pira-pira dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jenengan enek kata-kata akhbar niku berarti dawuh Kanjeng Nabi. Hadis ngono lho nggih. Hadis niku ya perkataane, ya tingkae, ya lakune, ya. Niku adalah hadis. Wal asar wa bil asari lan kelawan asar aqwalu sahabati iku pira-pira dawuhe sahabat wa tabi'ina lan pira-pira tabi'in. Faminu mongko iku setengah saking as-sunaiyu aifal maqalatul ula tegese utawi pengucap kang pertama minal munabbihati saking pira-pira mau idoh kang ngemotaken as-sunaiyati kang bangsa loro.
Ma iku barang ruwiya den ceritake apa manen Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anahu setuhune Kanjeng Nabi iku dawuh, kala iku dawuh. Khoslatani utawi rong perkara la syai'un iku ora ana suwiji-wiji afdhalun iku luweh utama min humatin nimbang kholastani. Ada dua perkara yang lebih utama dibandingkan dari dua perkara. Artinya dua perkara ini adalah lebih utama daripada yang lainnya. Apa yang pertama? Al imanu yaiku iman billahi kelawan Allah. Yang pertama adalah iman kepada Gusti Allah. Wong nek wis duweni iman niku adalah lebih utama dari yang lain. Ya toh? Imane napa toh? Percaya, ngakoni. Ya, ngakoni nek Gusti Allah niku enek. Nek Kanjeng Nabi Muhammad, nabi-nabi niku enek. Kitab-kitabe Allah, kodok-kodari Gusti Allah. Sing nomor kali napa wa naf'ulan manfaati lil muslimina maring pira-pira wong Islam. Tuh. Pun nggih, dadi intine napa? Dua keutamaan yang paling utama adalah siji iman, sing nomor loro adalah bermanfaat untuk orang lain atau bermanfaat bagi orang muslim. Niki sudah menjadikan contoh bagi awake pelajaran bahwa hubungan itu ada hubungan vertikal dan horizontal. Vertikal sing munggah atau medun? Hah? Munggah ya vertikal, nih horizontal sing ngeten. Artinya napa hubungan kali Gusti Allah ya kudu apik, hubungan kali manungsa ya apik. Nek hubungan be Gusti Allah wis apik, salat jumpungkung tenanan, zikiran, tapi mbek tonggone, tapi mbek liyane tidak memberi manfaat, ya niku termasuk ora la syai'un afdol, tidak ada perkara yang lebih afdol. Pun nggih.